Halo Bek. Ya, welcome back to my YouTube channel Queen Sainem, ratunya Ijeliknya dari Jawa Timur, bes. Iki hawane adem jadine rada tertutup. Piye sing lagi viral marak iki yo urusan perkenduan, urusan perijelikan nang dunia artis ya, nang dunia artis Inara Rusli iku. Lha pancen ijelik kentu iki kentot ki enak lho, Bes. Engko dikirane sak layar begrai. Kentu ki enak lho, nyapa kok dipaido. Kentu ki enak, kentot ki penak nyatane ya. Loh, karo trah ya bojone uang ki enak lho. Apa neh bojomu, bojoku, bojone wong pirang-pirang, bojomu tak silihe. Kuwi pancen enak, Bes. Enak. Apa neh lek pas kokop-kokokan caplok-caplokan cangkem jan enak. Wong kentot iku enak lho. Kenapa sih harus mau ributin kayak gitu? Tapi jangan pakai kedok agama. Jangan berkedok poligami boleh, ini boleh. Poligami yang zaman dahulu, zamane nabi-nabi biyen ku gak ngono konsepe. Sing mok rabi ora sing sugih padha sugih, sing mulya padha mulya. Gak ngono konsepe. Kedok agama niki blajare nang Sorwet Kates paling iku lanangane Insanul iku paling. Paling sekolah bayar katul paling lek ora malah belajar agama nang Sorwet Kates. Zaman biyen iki nabi iki entuk poligami rabi akeh iku ki ngerabi rondo yang miskin sing memang sangat membutuhkan diangkat derajate. Lha saiki gak para ulama-ulama berkedok agama paling nggih ngicipi bawuke kancane liya. Bawuk bolongan siji gak cukup. Pingine ndelok bawuk sing liya-liya, bawuke bojone kurang puas ndelok bawuke kono. Paling iki aja uji nyali manuke, tes manuk, kesehatan manuk iku. Jek iso kentot rono rene nyemplung sedina manuk digilir ngencuk bawuk 5, 4, 3 ngono cek kuat porang ngono. Yang kerjamu mek lungguh-lungguh ra tau dehidrasi ya jelas kuat lah. Utekmu mesum tok lah. Kok ndadakno wong ragane manungsa iku lek gak dehidrasi, kerjane gak gawe okol, mek gawe akal, mek duduk manis, badan iku tidak capek. Kowe arep ngencuk sedina ping 18 ya kelakon. Karena apa hormonmu bagus ya, tapi ya aja kedok agama. Wong-wong ki tolonglah sing dadi pemuka agama ini mbok ya sing tenanan. Sapa ngerti aku iki iso belajar ngono lho. Wong sing pemuka agamane bingung golek bolongan ngalor ngidul gak cetha ngono. Ojo berkedok agama, poligami dihalalkan ngene. Poligami zaman dhisik kuwi iki janda miskin sing dianu, ora janda sugih artis. Kuwi jenenge mesum lek ngono kuwi. Eneng zaman biyen iki nabi-nabi iki memang janda yang membutuhkan diangkat derajate, membutuhkan perlindungan dari laki-laki, memang fakir miskin, ndak punya apa-apa, janda yang perlu ditolong. Kaya Sainem ngene iki janda perlu ditolong mergo gak sugih. Ya ditolong sak sembarange, ditolong di ben iso kerih-kerih, ben iso kentot kerih-kerih, ben iso ngene, ben iso ngono juga. Ora. Nek zaman biyen iku memang butuh orang itu, butuh seseorang untuk mengangkat derajat. Ora kaya saiki butuhe mek encuk-encukan, kentot-kentotan ngalor ngidul gak jelas. Ngono kuwi. Rumangsaku gek piye ngono. Ora ngono. Makane to, poligami ki sing tenanan ngono. Ora sing mentereng padha mentereng. Jajal aku pengen ero pemuka agama sing bener-bener iku ya mengangkat derajate janda sing dirabi. Terus sing bener-bener miskin, jajalan sing gelem ora kaya pemuka agama sing arep poligami paling ya milih sing bondone akeh. Wis kentu penak, tapi ya aja ngono. Kabeh wong butuh kentu.
later. Emak-emak wis tuwek ya to. Enek ketok enek wong kaya dendam pribadi karo Sainem. Nem kowe iki wis tuwek, kowe iki elek kowe ngene. Elek uritek lek arepe disodok ya arepe dikentu kaya ngopo ya si papa enak kenyil-kenyil. Tuwek iki anggitmu kena nggih masa depan anggite. Kok umpane kaya enek dendam pribadi karo Sainem kenapa? Kenapa kaya enek dendam pribadi njaluk kentu ora terlaksana. Njaluk pengen tak akoni jadi pacarku. Apa njaluk piye ya? Karena tak tolak. Loro ati karena piye? Karena piye bolo? Pengen tak akoni jadi pacarku atau pengen tak mosok cewek nafkahi cowok kan ora lucu. Enek to cewek nafkahi cowok kan ndak lucu ya. Terus nek kowe gedhe karo aku itu kowe tok lek mu dendam pribadi nang aku ngono lho. Apa njaluk kentu ya lek njaluk kentu ya nunggu aku pulang ke Indonesia dulu ya. Tapi sayangnya di sini Sainem sudah menutup hatiku rapat-rapat. Sudah menutup hatiku rapat-rapat dan tidak ingin intinya kenal cowok baru di kehidupanku itu ndak pengen. Saya males mengenal cowok baru di kehidupanku itu males. Aku sudah kayak gedek, kayak capek di fase yang ya udahlah. Aku ki wis mencoba cedek karo wong lanang bola-bali. Terus mungkin wong lanang itu enggak tepat karena apa? Aku cedeke karo wong lanang iku nang sosmed gitu. Jadi koyo enggak kayak enggak iki ae. Kayak enggak lek nang sosmed itu kebanyakan penipu ya, penipu. Kita enggak tahu asal usulnya, bobot BBT, opone akun-akun cilik. Rata-rata dia ya, cowok-cowok sing mencari cewek turut sosmed ngono kuwi kebanyakan cowok enggak baik sih. Dia gabyek terus random, terus manipulatif. Itu sih yang aku cerna selama ini. Terus aku males kenal wong cowok ke sosmed. Iku wis males. Mungkin aku kat biyen iku enggak percaya, enggak tertarik cowok sing ndek sosmed. Akhir-akhir iki ae mencoba membuka hati lewat kenalan ke sosmed, ternyata ya enggak bagus. Ternyata enggak iki. Yang bagus itu ternyata itu yang memang benar-benar dia itu konten kreator gitu. Lek memang cowok iku mau bener-bener konten kreator sih mungkin enggak manipulatif. Tapi lek koyo aku nabal-abal aku cilik memang memang sengaja tinggi golek wedokan iku mesti enggak baik. Itu mesti enggak baik, itu rata-rata. Ada juga yang baik, perlu dikalibrasi, ada juga yang ada juga yang baik sih, ada cuma yang biai milih kayak gitu. Memang ndek kene ora usah menghujat aku, ora usah menggiring opini. Kalau kamu memang tak tolak, terus aku minta maaf, aku ndak bisa ya. Aku saat ini pengen ngurusi kerjaan, golek duit, nyambung uripku ndek Indonesia. Aku lek kon aneh andeng-andengi kelekku. Lek memang iku aku nggak bisa. Ya aku minta maaf sudah menolakmu, aku nggak bisa mengakuimu. Kamu memang bukan cowok pilihanku. Semoga di luar sana kamu mendapatkan cewek yang lebih baik daripada aku. Terus aku di sini pingin mek kentu menjadi ijlik wae ora sane neko wis boloku tetep ojo waras mergo waras itu mengecewakan hati, dada, pikiran, jiwa, stres.